iki. Nggih. Bapak. Halo, bapakku. Ayo, Nggih. Jaranan Turangga Jaya ya mangi siji karo kancane. nak siut. Padatane sore iki ora kaya biasane. Saya sore, saya rame, saya regeng. Wis. Pancen yo alhamdulillah para bapak so ibu sing padha nderek yang kuyung Turangga Jaya muga-muga paringi sehat. Amin. Iki jaranan Turangga Jaya iki didukung kalian para perangkat-perangkat desa mesti no. Perangkate maju, jaranane saya maju. Utange saya oke. Aja to. Enggak, dongane Pak T disemangat wis muga-muga padha ra duwe utang. Amin. Amin. Iki awake dhewe pagelaran dina iki wau didukung kalian sound system apa? Sound system apa, Bapak? Arjuna Audio. Iki teke dhewe iki ya ora larang. Wah, wis kabeh iki teke dhewe. Pokoke nek jaranan Turangga Jaya main wis to. Gayeng-gayeng. Murah ora tau bayar. Murah meriah ora larang ya. Beda enek rego kanca, rego dulur, rego batih barang enek. Wes, siap wong bagus. Tari Warok, Jawa Timur. Turangga Jaya. Wah. Wah. Halo. Sugeng rawuh, sugeng sonten, sugeng amirsani. Pokoke engko tukange kendang bar kok kene urut sangke rosane mergane. Piye? Sangke rosane lek nabuh ki lho wah urut nggo teko omah. Pak, ora ndek bojo milih tanggane oleh. Ya, siap. Warok Jawa Timur. Wah. Hop. Hop a. Ha e. Hop a. Ha e. Hop a. Ha e. Iki lho dagangane Turangga Jaya. Rodok mepet ya. Halo. Piye Kang kabare? Alhamdulillah Kang, sehat. Alhamdulillah. Iki nek rame-rame iki jane nek acara apa to Kang iki? Aku yo ora ngerti blas Kang iki. Iki acarane apa kanca-kanca? Walah. Suroan to. Suroan. Ngono. Yo Kang. Iki anu iki Kang. Parian dhisik. Yo. Nandur pari ning tengah sawah. Oh ngono. Yo. Lah kuwi Kang, jane pane
wong bukan kene rezekine padha barokah. Akhire ngenekne jaranan Trandajaya dipentahne ning kene iki. Oh iya Kang. Ayo saiki Kang wektune sak wengi. Oh, Ayo saiki. warohe do didu. Ya Kang suwi ra didu. Ayo diajak kaya apa? Apa karene? Yo Ayo. coy. Trandajaya coy. Eh. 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 Oh. Eh. Kulon kuda tulung ngabung saiki kaline lima ngidul pranyata ngusir nabe kaya banjir tetanaman reduh kulon sakala bisa aklir tekan sawae wis akeh watune pitan rawa saiki dadi kutha kulon kutha tulung ngagung saiki kaline lima ngidul pranyata ngusir nabe baya banjir tetanaman tedukulan sakala bisa aklilir tekan sawae wis akeh watune biyen tanah rawa saiki wis dadi kutha. Ayo wayah wengi udan krimis rawa suwe banyu kang tumetes Aku nangis wong sing tak tresnani teka ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah duduk kalbu rasa kang tak liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang uyuh rena wengi liwat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mangsa persetya ngenteni bali
ayo Kang. Piye Iki piye. aku gawe patemboyo ya to. Iki. Engko adon-adon jago iku kok. Ya. Sing menang arep tak hadiahi putri Wayu dhewe. Iki kok Kang. Heeh. Ya. Wis pokoke sapa-sapa sing menang bar yo salaman kuwi kabeh kancane ya Ya, to. ngono. Ora usah Ya. saling dendam, ora usah saling membenci ya to. Oke. Ayo. Yo, Saiki wektune wis mepet yo. Mepet entek yo. Karo endang ditu. Jagone. Yo, didup.
iki waroke. Oh, waroke lepoh kabeh kuwi. Esuk ben sambungne. Ya. Eh, Satu. Piye to Nur? Nur. Alah, beh. Aduh jago iku